Niki kula mangke mawon nggih niki nggih. Kula lintune rin. Anu kita cekelan rada angel lah sing kono nggih. Nuwun sewu Mbak nggih. Mbak Mimin, Mbak Mimin. Mbak sinten? Mimin. Mimin. Min tuntilun iki lho. Bah. Apa minyake? Casablanca. Wah, gambar bebek. Kuwi enake ning Alfamart Indomaret kuwi. Oh iya. 12.500. Sederhana wong piyayine kok. Sederhana. Casablanca bebek renang. Warnane putih ya ta. Suarane ngono ya. Dina iki urung. Mbak Ima. Wah, iya masuk iyane. Wah, ngene urung kena ta iki. Apa? Wah, wis kena iki. Putri, Bos. Regane 8.500. Jejerane mesti ya wae iki. Berarti iki kan mendino jejer ya, Bos. Tukune minyak barang ya sak kene sak Casablanca kene putri dadi jejeran. Sing iki lho. Mia. Wah, iki jen ada koyo ngene to ternyata. Nuwun sewu, Mbak nggih. Oh, apa iki ya koyo Loh, kula demak adek kembut lho apa? Heh, Minyake apa? lha didemake ngene-ngene ya. Ya kancane ra iso ngrasakne no. Adek koyo ngene to. Adek koyo jelantah, Bos. Ya ora. Ora ya. Wah. Iki koyo ndok bebek. Weting. 1 2 3 4 5 6 7 4 5 6 7 8. Kok siji kok 456? Hah? Kok 456? Lah kuwi hitungane apa wong sitok lho iki rong piring kok mangane kok sampean kok ya enak. Beh, iki cara dicondrone tenan. Beh. Ya ampun, delok nuwun sewu, Mbak. Nuwun sewu lho iki kula anu ngoten bareng, Bos. Oh iya, terakhir sing kamu gelem iki ora apa? Bareng nggih, Mbak nggih. Delok minyake aku iki. Minyake apa kuwi? Minyake apa? Iki jelas larang nah iki. Charlie iki, Bos. Regane 175 saiki. Oh iya. Putih iki wet. Wait. Lah nek sulis. Wah, iya merusuh iya niki. Nuwun sewu lho, Mbak nggih. Ngetes minyake ya. Urung kena sing kene. Alah. Salahe dadi dalang ya debok kuwi iso wengi. Lah ngono sik iso demok-demok. Iki Charlie Blue iki, Bos. Oh, blue. Regane 100 widak sak ngisor iki. Blue. Wah, lha iki koyo ngene iki minyake opo? Febi minyake. Apa nek minyake koyo ngene. Nuwun sewu lho, Mbak nggih, nuwun sewu. Apa? Presker. Masuk angin nek kuwi.